Wong romane karo aku kok mripatmu tekan ngendi-endi? Ya dolan ora oleh. Kok enak wong roman kok mripate dolan lho. Mbak Fahmi tantu dilenggah. Lenggah. Mbak Maratus ning ngono sih. Tos. Aku arep nimbali anak kula nang Nanda. Oh. Alah, gue petis barang. Apa gue petis itu kaya gendong sentret lagi. Gini-gini nih, Nanda gini. Ya, tiba-tiba Pak E. Eh bapak kok ya persona aku kis kangen pirang-pirang dino gak temen. Rosok. Wong tua ki seperapat tamat kok. Lung. Kang Mas, piye kabarmu? Pidato sik. Kok pidato sik apa ya? Ngono kok pesis. Sugeng dalu, sugeng enjing. Para pemirsa. Ngomong kok untune kesrimpung. Kowe penyiar radio bareng kowe. Nggih, wonten dawuh. Kok pedesen bar mangan apa to, Lis? Mboten. Kowe kok sajake kok grogi, kering. Lho kering apa? Lah iki mburine tak idik-idik kowe. Lho. Piye kepethuk Maratus ning Magetan piye? Owone adem rasane piye? Iya. Sik, mripatmu kok ora sopan ngono to? Mboten, Mbak. Nek ngawasi ki ya padha nggon mripat kok sing diawasi kok bangsa liyane ngono to? Iki umpama sing kuwasa ki ndudukke kowe karo Mbak Maratus kira-kira kepengin duwe anak pira kowe? Nggih. Ditakoki Mas Bagong iki to. Pengen duwe anak pira umpama dadi bojomu? Pengen duwe putra pira, Mas? Lah pira ta, Bu? Guru-guru kok wis kudan, Bu. Cepile, Bu. Yo, wong urung bojo urung dadi bojone aja, Bu. Yang. Lho, nek yang nek wis duwe anak arepe. Lho kok yang kok duwe anak, Pi? Lihat takon anake pira. Aku umpamane pengen duwe putra sekelas sapa panjenengan kuat. Iya jeneng mae jek enom wae. Masa ora percaya iki. Lho yo kabeh kuwi lak panyuwunan ki iso lah. Pokoke kowe njaluk anak pira-pira entuk sing penting rupane ora kaya ngene iki ya. Lho, lah wong gawene karo kono kok terus anakku kon kaya sapa lho, Mas? Piye? Apa anakmu pake genduren apa? Eh. Sewelas tenan janji. Kira-kira kowe bisa kuat ora? Kowe kuat. Bagus kan kok macam sa. Gak kerungu kok. Oh iblis. Ning tenan lho ya. Ngarep gawe anak sing apik kowe iku merguru karo aku. Lah apa iso, Dek? Kok cedhak kono gen. Eh? Kok malah dipaido lho. Ngece kowe. Urung ngerti kadigdayanku. Tekoan nek arep pengen duwe anak putra apa laki-laki kakung kuwi piye ngono. Piye pun carane nek pengen duwe anak. Coba mantra. Kowe kok utek wae ning nggon benik iki ngopo ya? Oh, lha wong tatokmu ki lere gake sik. Kuwi benik yo. Anggere petu wong wedo ayu kok bodol kabeh. Iya piye? Teko Mas, Pak. Pripun dhek kersane gadah duwe anak lanang? Lanang. Tanganmu kiwa nyekel pundak. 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 Kiwa. Kiwa kene. Kula mudunge kiri kula. Kiwa. Oh, bayamu lho. Bayamu. Oh, iblis. Piye? Dicarat dari kok. Nggih. Pengen di anak sing apik. Nggih. Kiroke mantrane. Nggih. Head and the head. Hot handle hot, hot on the hot, hot on the hot. Anak sapi jenenge Pedet, anak sapi jenenge Pedet. Buntelan koci jenenge Klemet, eh? Manuto aku ki. Buntelan koci jenenge Klemet. Buntelan koci jenenge Klemet. Kuning nong katok jenenge Cet. Oke. Tangane mau piye tangane ning kiwa ning pundak. Dah, gandeng. Koyok. Kowe ngopo kowe? Barek. Hah? Kowe tenan mantun maem. Kowe iki mak, kowe iki nyayang opo arep nekek? Ora ngamu rasa sayang. Bebas kowe Roman, kowe rasa pengaruh Bagong Roman karo Maratus. Piye Kang Mas? Apa panjenengan ngersake dipijeti? Atus. Aduh, ya genah lah. Dipijeti wis ora gelem ngene iki ya. Lho. Lah umpamane gelem, lah panjenengan pilih dipijet ingkang pundi Kang Mas?
malah minger. Nah, anu saiki aku sing umpamane aku lara sirahe panjenengan mijeti apa nih? Iya nggon ngono ki mau sirahnya. Lah umpamane aku ki dodoku sesek sing mbok pijet tenggon ndi? Ya tak keroki ya. Wong aku jalue dipijeti kok. Lah gak wani aku. Aku nek ngono ki sawan terus ya. Sawanen. Rupane sawu iki setan kok sawani kowe. Wah, apa? Omong aja sembarangan iki ngenyek. Oh, yen ngenyek wong wedok. Kowe pilih tak tapuk apa mbok tapuk dhewe? Tak tapuk dhewe. Nanda. Dalem, Bapak. Aku tak takon dilangsung sing pas ya. Nggih. Nek 500 kuwi dadi kompor kuwi dadi apane? Kula dadi mancine mawon. Lah kok tadi manci? Nggih, numpang apa? Terus ngono. Iya. Metingkring terus ngono. Heeh. Nek 500 dadi dalan kuwi dadi apa? Nah, aku dalan aku. Dalan, Mas. Iya. Nggih, kula sing ngliwati ngoten. Waduh. Mbetina mbok iles-iles ngono. Iya, iki tak deloso iki. Wah. Saiki ngene. Dalan kok didelos. Nek 500 dadi kembang kuwi dadi apa? Kula dados talone mawon. Apa tadi tawon? Ya, ngentup wae. Apa duwe entup kowe? Yen duwe, entup kok tegesan. Ya penting kan duwe. Waduh. Iso bener kok. Kowe kowe sing wani. Kok iso bener? Iso bener. Iso bener. Oh, gawe gantungan kunci apa kowe? Anu, iki biar nembang apa ndak karo Maratus. Sinten seneng nembang apa kowe? Kulo nganu. Apa kok menurut kowe dhewe ora usah takon wong liya-liya. Kowe senengmu apa? Sing penting rame penonton ramudeng ki apa wis nembang apa? Apa Sri Huning bawa kula nggih. Lho, wis ngono kok iso. Wis to, wah gak krungu aku. Oh, aku tunggu. Kowe ngene ngono. Kowe ngene ngono apa? Film. Ana lagu. Lha iki nonton wayang sing dalan pae kok turu iki. Kowe njaluk tak kaplok apa kaplok dhewe? Kaplok dhewe. Iya. Aja. Nek kaplok dhewe iki ngene, nah ngene iki gelag-gelag iki kaplok dhewe ngene iki lho. Apa? Apa? Nanda. Sing kira-kira iki iso nggo roman ngono lho. Idam Sari. Idam Sari. Ning sing roman. Dibawani ya. Nganggo rasa lho. Wis, meneng ae sing bawa ben Nanda. Ayo. Hayati dihayati. Meneng ae nembang turah-turah ngomong ae. Bakong wis entak. Astagfirullah. Wis lha iki. Wis bali entak bakong. Nggih, ndek kepinteran kaya ngono pamerir aku mun. Penting gleling. Penting gleling. Ora usah ngrungokke. Apa kuwi sing ora ketok? Iki enenge mung awake dhewe wong loro iki. Sing ora ketok ki entut. Tegese iki ora usah gagas liyane. Iki tok dak di romaning taman. Iya. Diwiti bismillah. Duh wong ayu papujane ngati sikilmu kok kiwa kabeh ya. Ojo ganggu to Mas. Ora, aku mau ngerusak kok. Iki glanyep kabeh awake. Tenan iki. Kok iso ndredeg iki lho tanganmu iki jane napa e? Aja ditakoni. Buyar yo. Wong seneng ora entuk takon. Meneng wae to. Kaya galak. Ngene wong nandang asmara. Kang Mas, mbok karo lelungguane ngebok kono ya? Njuk. Ayo, kok njuk? Ayo kok njuk lho. Njuk. Ya, karepe njuk. Ayo karo lelungguane nggon mbok kono ya ketok kepenak ning pinggir kali. Ayo lungguh yo, ya. Aja. Duke lumuten. Matamu namati sik, matamu namati kowe iki lumuten. Nek rai kok lumutan. Kowe jan wedhus iki kok rai dandani sak sore kok muni buke lumutan. Iblis kowe. Bengi iki kowe baku. Wangi. Iki anakku. Iki anakku. Bagus pokoke. Wis ayo. Anak kurang ajar gecek kowe. Nek rai kok lumutan iki.
Edan ana kuwi. Edan. Apa mung awakku dhewe? Dadamu kok ketok kepenak jembar banget. Aku kepengin turun ning dadamu, Kang Mas. Aja. Kowe iki roman apa ngempet kuyo? Sing ngantek to. Oke. Nggih, Bun. Wong kowe ngedepi maratus sok mripatmu yang wiwit iki apa? Kowe ngopo lho? Kowe kok wong romane karo aku kok mripatmu tekan ngendi-endi? Ya dolan ora oleh. Apa enak wong roman kok mripate dolan lho. Motot. Ora. Kowe iki seneng tenan karo aku apa karo Mbak Wiwit? Seneng karo Mbak Maratus. Tenan lho ya. Mbak Wiwit piye Wiwit? Nggih purun. Lho. Kowe wong lanang lenjeh kowe. Kabeh-kabeh mbok gelemi. Lah kula jrembok. Duh dewa jawata agung awake kok kejendhek sono mring wa mami kuwi dianggep ora nek wong ngono wae kuwi nang dhewe yo lah Mbak Maratus pari bahasanya ngono. Oh, okay. Kowe karo Maratus. Oh. Iki anggapan iki nang alas gedhe, ora ana wong. Jalan. Anane mung kowe wong loro tok. Ora enek liyane, eneke mung kewan. Kuwi udu kewan. Oh, lha apa? Paton. Kekeane lho. Madhep rene nek ngunekke aku madhep rene. Madhep rene. Kowe kok ngunekke aku patol. Paton. Paton iki apa? Kekean iki lho, kaya gansingane lho. Didu iki lho. Guli-guli ngene lho. Iya. Paton iki gansingan iki lho, Reng. Hati-hati, kowe iki mbok ngilo awakmu kok galengan kok ngono kok. Kayak. Kayak. Sing seru nanon. Cetro. Besok kapan ketekan? Karo nyandak pundake Maratus no. Itu nopo-nopo? Undak, undak. Tangan kiwa mau nyandak undak. Jejer lan wong. Iki kita tuntun, iki melaku. Likaten. Oh, ngedan. Oh, ini bacaan bocah ini. Oh, biasanya lu pedes, lu ngayu. Terus likaten. Bocah ini lahirnya mahrib. Eh, iki aja Maratus aja mbok padake sidan sing ning Kalimantan kae. Piye-piye sing Kalimantan piye? Ndak. Nggih, wis tuwek no balseman piyuh. Ambune yo ngalah. Tuwek balseman apa kaya kowe iki wangi-wangi yo. Melak suarane. Piyuh ora kena dirungokne. Sik, Mas Gareng aku penasaran sing diomongke mopo? Apa apa prikaten? Prikaten ki opo? Opo e? Nggih. Kram itu gak kram apa? Sing kram apa nih? Saya dulan kok apa orang tepeplek tau gak? Pokoknya dulan apa orang buat tepleknya? Ayo makanya nih, orang yang lemu-lemu ini dulan kok iya jejer lan wong ayu terus kisah ngelek ini kabelnya orang suaranya meneng umpomoni ronah kodoh tanpa perahu sasat sarah wah ngunung-ngunung kok terus giler kalau terus ngerocos ini kowe iki ngerocos perkara nembang apa perkara nyawang Maratus campur campur sasarah ing ing jolodri apa ini suara nadai empuk no. Mas Nanda nggih dalem panjenengan tresno karo aku tenanan tresno tenan aku pengen duwe pepinginan kowe gelem nuruti gelem
paten ana kewan sing ning kurimu kuwi. Heeh, endi becake? Panik kowe keraku, panik kowe. Lho, arep macem-macem arep mbok pateni ngono, ngisor gak digawe lep kok. Mboten. Nggih, mboten kula pateni mung kula keceri jeruk. Nggih, dan edan iki. Asli edan iki. Kisah kekecer. Ha iki mesti ulangane Bayu iki, ulangane Bayu iki. Mau ora ngono kok bar madhep rono temen tentek kok keceri jeruk iki. Iki mesti ngene dikode iki mesti iki. Nyidam Sarias Moro aku kepengin nek kowe anu nanda nggih kowe kowe jogeto ndirok Mbak Wiwit ta piye ha iki mumpung ana Mbak Wiwit mumpung iki wis tak pengestoni tak lilani ora apa nek ora ana nyok nirok-niroke saiki bareng ana ayo tiroke piye ora gur lirak-lirik tok heeh mboten Mbak. Lho kok mboten napa-napa nggih, nyuwun ngapunten. Eh, nyawang rene, nyawang rene. Nyedhako. Aku ikhlas kok. Aku ikhlas, Mas. Kok matamu kena rimasan to, Le? Mboten, kula sawungkan ngenten iki. Jaluk ngapura sih. Mbak. Nganggo uyuh rene dadi ngene aku iki. Nyuwun pangestune. Mboten napa-napa nggih. Nek pun metoto endah. Kowe iki. Waduh, sundul. Canom kok mangane kaya mbar jo gedhek. Ya. Kowe iki piye? Pun. Nggih, monggo Mbak langgamipun. Oh iya. Iya, Kang Mas. Pingun pingu anu joget iki Mbak Wiwit to. Nggih. Nggih. Nora tak ketak ngono. Ya Allah, nggih. Jogete Mbak Wiwit iki piye to? Dangdut apa tayo? Nggih, dangdut Mbak dicontoni titik. Oh. Ora, yo piye jogete Wiwit piye? Ayo piye jogete? Supe kula. Wah, sayo. Nek nek jogetanku piye? Jogetanku piye? Jogetanku piye? Jogetanku piye? Jogetanku piye? Bagong piye? Jogetanku piye? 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 Aku lo kaya kaya plenjungan yo malah kaya ledek bedes. Jogete kaya apa dah? Jogete kaya entung. Wis. Yo. Ngece, ngece. Dateri anu langgam terus ikut jogeti, Mbak. Yo. Arep Mas Nandayo. Yo. Kaya Mbak Wiwit, Mbak Wiwit. Sirammu segar melati. Sak lembar wae. Aku kembang nyedam sari. Yo, angkatke. Apa masliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati sinak sen lintang iruku semono janji prasetyane ngati tane sanjuman dene netra renasa karasa rasane priya mitir rasa jagat raya hai kali ngono mukir tan sawetara merayang memanise aduh dadi hati salawase kamaman sirawang ayu nanti mati nerebaknya lali
Deh. Terima kasih. Mas Manda. Nggih, matur nuwun. Nggih. Yo iki ra mbok terkenda, Nanda. Biar utarane barang. Lho lho, iya lho kowe iki wong lanang tanggung jawab. Lho kok mlaku dhewe digandeng. Digandeng rukun sing rukun. Rubuk, rubuk. Oh. Kowe yen ngono kaya ula sawah mangatmu. Wong kon nganu kok ayo sing ape. Kusik, kusik sadurunge linggih Nanda yo. Gandeng kowe yo sinau dalang ning Mas Bayi to. Iki. Aku arep pengen krungu sulukmu kaya ngopo? Iki. Nang dodo apa apa patetan sak ngarepmu? Eh, meke mbok godhe. Dodo mawon nggih. Dodo mawon. Dodo ya, ya. Aku jengkel dunake kontrong aku jengkel aku. 6. Ya. Nanu-nanu. Sigro kang bolo tumingal. Acampuh samyo ngedali ler tatet wileting gondo om kang nyanggung manguncang niti bincang sang aji micil latinyo ngedali wus om elak. Kaya siapa dah? Nanda? Kaya siapa? Mas Bayu. Betul Mas. Mas Bayu. Iya, buat matur nuwun nggih, Bu. Oke, sami-sami. Kur kuwi tok iso mudah. Eh. Iso mu melu Mas Bayu pirang-pirang tahun iso mu gur kuwi tok. Nggih, mboten nggih makem barang. Loh. Kowe takon yo werna-werna, mbok ya iso mu apa kok? Mane bingung golek apa to Le? Golek kacumu to. Lah tak gokke kene mau ngene bae iki kok. Wis aku untung iso sulapan bim salabi. Edan. Lah kok pinter temen. Liyane suluk jebule iso ngumpetke kacu. Suluk aku sulapan karepe ngono. Eh, buat-buat tenane.